min, ngoten mong mboten nganti sak plintengan pun tekan biyane bojo kula. Oh. Sak plintengan. Mah. Dadi ora adoh sik ora adoh nek wong Jawa karena mung orang surup kang mriki, ngono orang surupi padahal iso 2 kilo ning jenenge wong Kyai Jawa ki men ngeyem-yemi mendang tekan lokasi pamrih ngono kuwi. Nggih. Wah, jan iki. Awoh lawala tenan iki. Yo. Nyuwun bajing loncat. Selamat menempuh hidup baru untuk kedua mempelai. Yo. Dari Pak Buat Slamet Jaya Bekasi. Oh iya. Terus Wilujeng dalu kawula saking rombongan PWKS Kedaton badhe nyuwun lagu liwung ingkang nyekar Mbak Tatin. Matur suwun. Ki pokoke bengi iki bintange Tatin. Lah iya iki ana sing wis nganggo dus bareng yo. Dus snack. Yo, pamurutan lagu Tante Apri dan Budi Mimin saking kanca-kanca Wijaya Sound System. Request lagu Langgam Si Kucing. Titip salam semoga pengantin berdua Om Slamet Jaya dan istri Rahayu jadi keluarga yang samawa. Yo, amin. Ya, matur sembah nuwun. Yo, diaturake Mbak Tante Apri dan Budi Mimin. Ya, nyuwun lagu Si Kucing seiki. Ya. Sing nembang Mbak Apri, Mbak Mimin dadi kucinge. Oh iya. Kula mboten kucing mawon. Lah apa? Kula werok sing toyak-oyak kucing ngoten. Terus sing dadi kucinge sapa? Oh iya men sing sapa ya? Sing kira-kira kucing garong iki sapa ya kanca warga laras. Bima. Kuwi maluse kaya ngono kok kon kucing garong. Kucing. Iya. Mangga si kucing. Mangga si kucing dipun aturaken ya. Sugeng dalu, mau sugeng dalu ki. Dari RBK Ratu Boko nyuwun lagu Kembang Rawi Mbak Agnes Selamat Menempuh Hidup Baru bagi teman dan berdua. Yo, diaturake RBK Ratu Boko si Moban. Yo, bu diaturake yo mak. Iya, alon-alon Mbak meniko lagune kata sangat. Oh, yo, nanti kudu dirampungke limbuan iki. Yo, jo limbuan dok dirampungke. Orang apa santai wae nok, ngelongi lak lek mikir lakon kok. Ayo. Kayak sih di tenggoni kurang lakoni panjenengan niku. Wow, lakoni orang apa? Ura-uran lakoni. Iya, ya isben lah popo. Matur sembahan won. Ya, saiki genti mbak. Anu sih, sobat jenengi yo dilatani mbak Tatin kiseng. Yo nakeh banget yo rati pek mbak Tatin kabe. Yo. Gonggongan, mengkuda. Oh, kesel. Yo. Tidak kuru. Wonge angel banget turan ceratenane. Tapi di blok iku ndak grenengan wonge tau rasane. Kembang Rawe. Oh ya, panunan pinanganten. Ngono ya, Mak. Ya. Tak sulihke Mbak Ika. Yo. Mbak Ika.
kembang rawe iki nek tatin ora apik, kembang rawe iki butuh penari yang betul-betul betul-betul bengong soalnya menen ora ngono ndak ora. Iya. Betul-betul iso joget. Iya, ayo. Mbak Ika. Mbak Ika saking Gunung Kidul. Gunung Kidul Handayani. Ayo, iki nek jogetan apik soalnya bola-bali wis ngilangi lho kok Ika iki wis. Tubuhku sudah mulai ideal. Lah iya. Ya ora apa. Susut ya. Turun berapa kilo sayangku? 3 kilo sayang. 3 kilo. Penting sehat ya, penting sehat. Jane nek ming arep medhun awake iki gampang. Pripun? Bojone kon ndek bojone. Engko rak ngrantes uripe terus. Ngerti-ngerti kuru kari sirah tok kae dhewe. Iya. Aja, Pak. Mboten Agnes e. Ora kowe wae, engko Agnes gampang. Engko tak pilihke lagu liyane kembar awake sing nganggo jogetan. Agnes ku ya bakal ya tak aturi. Ya, ngono ya, Mak. Moga Mbak Ika. Langsung. Bobo. Aduh-aduh kok Gunung Kidul kok langsung. Aku seneng langsung. Ora ya men lentur sik gorokane. Langsung. Piye Mbak Mimin piye? Ben ngopo? Men lentur tenggorokane sik bowo. Senengane kok langsung. Kowe seneng langsung ya nek kucinge gelem. Ora langsung kok kaya Mbak Mimin kuwi mau lho. Kecetit. Wong kok langsung to the point agek lak mlayu dadi pemanasan. Wong bal-balan nganggo mentasi juga ya. Ini barang lho. Dadi sok Pak pemanasan jenengan. Kulino no kudu no raga tuwa ora pemanasan ya rusak awake. Ayo. Kowe ngopo kok kemreneng? Iki menengo. Arep nek wong nyai sok mbek iki pemanasan itu tak gua apa aku ya gagas sama aku dhewe. Olahraga. Ya. Memanismu. Lah iya. Rata ya. Jane ngopo to? Rung-rung kok guyu. Pengen mbok ambung ya, Lek. Anggo. Cima. Diambung mimin atau di sekop. Gue mbok tenapa nek aku terus trongoh banget tenu ya ora kok le. Nek nggo pajangan ya kuwi jek patut nek aku jek. Waduh, jek jagung ya jek kewes. Wah. Gaya. Jek madulke. Garwane sapa to kae kok lentur? Anu kae iki nyisena Nugroho. Oh, mula ayu lah garwane Pak Dalang Kondang lho sak ora-orane. Oh, mula ngene ngati salira ngati busana becik unggah-ungguh tata susila nyenengake. Lho, lambene sapa sing muni garwane Kisin Anugraha iki? Lah para ulah wong kae nyisin Anugraha mula bakal nitiske putrane Kisin Anugraha. Lho kan mesti bakale bapakne kaya ngono sok anake rak ngungkul-ungkul. Wong wedok saka mburi bentuke kaya pralon ngono. Kaya ora kok nyisin Anugraha. Ora ono. Kowe ora nyisin. Anek tak iki to banteke, Jok. Mak madhep ora ono iki kowe. Lah, iki aku iki lho. Dari atas sampe ane ono. Lho, ono getih. Aku iki saka dhuwur tekan isor padha. Mengari bolong kon kene. Ya paling ora iki ngene iki. Mriki. Ah iya. Iya. Sundel bolong. Saya nduk ismen rapopo. Agawe. Rucit tenggale. Sepurna-sepurna aku ramu dengan ikaki ternyata ayu tenang. Ya aku piye to? Dhisik ora tak tak matke lho barang anu saiki. Dhisik aku sempat nyawang tatin iki rada. Nah, mulai busine mletik. Lho. Busine mletik barang karo wong ayu. Wirone. Awas sabar. Deg-degan. Mas Janu. Rasa do obah. Wis meneng wae sila-sila ora usah do begijikan. Panggunge wis mak jelek ngono. Sing abot-boti sapa ya, Lek? Nek abote berat badan ora dosane. Mas Janu iki lah ketok. Bener, bener. Lah nggih nek Janu Roparjo. Lah iya. Ndregil saja. Lah iya ndregil. Ya. Apa si nadya ping
wis tahu lho tenan cerita niki. Ning sing ngempul dede nika, pengempul kula sing sakniki wis stroke. Iya. Mayang neng brosot, penonton karepe mancik panggung kabeh. Zaman semono sing nganggo dangdut aku no. Yo goyang singgol, dados. Tok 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 kose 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 kose, bro. Geblak. Kempule bablas. Iya. Mula ngati-ati. Maneka warna kok lek crita pepanggungan. Sejarah pepanggungan. Lah gek mau bengi iki ana lho. Dhuwur nggo wayangan ngisor angkringan ku ra yo. Koyo ekstrim ya. Pesen gare anguk-anguk ning ngisor. Mangga. Umpama mundut ta rokmi iki ana anggota PTS sing teko. PTS niku napa? Penggemar Tatin Sejati. Wah. Saiki wala saiki dianuti. Oke, fans club di. Wis gawe kaos. Loh, gambare trotokan. Hubungane apa Tatin karo trotok? Karo manuk trotokan. Manuk trotok. Ya. Wis mlipir-mlipir mau tengok kono. Tengok kono wae. Aku ora ketok tatine. Gek sing ngendi to wong iki? Iki lho, iki lho. Iki lho. Gendram iki lho. Nggih. Wah, niku tong budi-budi nek ora sinden nek meng ora tatin suara. Tatin neng streaming nembang. Ya Allah, ya Rabbi, dhek nang omah langsung. Oh. Kok ngomah melisa kerasa kuwi ne walah. Mangga. Taratam tu. Tak tu. Roti. Ibarat wong num pak perahu jajal kowe ora ya, jajal mau milih yo ngreca-ngreca wong lho yo sik iki copot iki lho apa pun nah kok nak dibales lho mbak. Apa yang copot iki mau? Jarum brose. Jarum pentul. Oh, arek nek brose, mbok brose iso sekali-kali dipasang ning bathuk. Halam. Maksudmu nek suaraku apik, kowe wedi nek pamormu turun. Oh, biasane ra kowe nganggo A ngono sik. Ya dhewe kok ora setiap lagu kabeh dingonokke. Oh, mudar ora. Padahal wong bodho iki mat-matan kok. Mat-matan. Oh, lagu dolanan karo mat-matan iki beda. Karakter lagu ngono kuwi ngece, kuwi ngece. Karakter lagu itu beda-beda. Beda-beda. Ana sing rada lenjeh, ana sing ngemat, ana sing kudu semeleh. Kok Pak Seno ketularan dhewe ya dadi ucuk-ucuk ya terus. Mat-matan lho iki. Mm-hmm. Yo kowe rene no, ngawaske kene. Mat-matan to? Mat-matan. Lumampah tanpa wes. Bubar. Ika. Gula wes ana sing beruntak kuwi lho. Hei. Napa, Pak? Tak omongi to. Kowe iki kok dilus nggon pipi barang kok gelem kok. Kowe iki duwe kentros. Dikentos. Duwe apa? Ora ya, Nduk. Kala-kala tak pungsekke, kala-kala ora. Bengi iki tak setrum sik. Setrumanmu sapa? Piye? Rasane piye? Ya, suwe-suwe nek persahabatan. Lah, luwes bar kuwi ya kelanjutannya ya terserah kamu. Dilanjutkan apa sampai di sini aja. Aduh, ketoke wedi aku. Neng matiane aduh karakter kok karakter nek ger suara apik sindan wolu ki apik kabeh tapi yang berkarakter itu yang dicari angel golek-golek aku so
jalani di pintek ke sisan dan tutup temah gondrong gojek kok kau gondrong barang temah gonceng angin jangeng paku lingan luar biasa wak bareng gelem nembang ya apik tenan ini unda-undane rak pun kata sing ra apik rupane pun ayu njih matur nuwun kalian sapa pria saya malam ini aja. Siapa Mas Mamukmu Yogyakarta. Wah, sing rias mamuk ta? Nggih. Wah, ayo apik mamuk. Mamuk iki perias top e. Nah, sing laris nggih. Top tanpa opah purun. Mangga. Nggih. Iya. Ser. Asik-asik. Kalau malam minum susu, susu susu bangun, rasane karuan, susu susu rondo, rasane roto sepo, susu susu banci, iku yang paling bergizi, gizi, asik, malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru-baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Merawar-rawar ambiar
aku kok paling seneng anggere kembang rawe. Tang dong tang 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 dong tang tang tang. Kuwi lho penak banget lho, Nak. Iya. Ngape tenan pengendange iki? Iya. Matur suwun. Wah, ku lho wis lunga to iki, Kak? Iya. Pun, Pak. Tagar tak matur suwune wis lunga. Pun, Pak. Ya wis ora apa-apa karang yo njoget yo tenanan. Nah, iya. Ika karo Apri. Wah, iso luwes banget nek sing siji iki meng ngewoi-woi mata. Sing siji kan telek. Ya ora ngono kanjur kelo. Dadak-dadak dikalang-kalangi wewoi mata sing siji ki ora patut diunggahke panggung ngoten ra apa-apa. Wis. Wis sing apik mung Ika karo Apri. Mimin kelewat teking jagat. Jan iya. Kowe bola apa musuh? Tekane bareng kok mecen. Lho itu kleriune ngene iki lho. Apa masuk mben wong do omah-omah. Nek sing lanang dukani putrane sing wedok aja mbumboni. Nah, dadi bocah merasa terkecilkan nengai atau wis kono ndang adus kok gak ngaem wis bab dirungokke omongane bapakmu mau paribasan ora malah. Lho ngono kuwi ho ngono lho. Kleru. Ora kena ucap. Mbok-mbokan ra patut sinudar sono. Ya kaya kowe. Heeh. Ya. Wong lenang kok ada dibok-bokan ki rak ya. Cara carane ngono lho, Nduk. Dadi aja bumbon-bumboni. Iya. Ya terus suasana. Ah, ya iki pamundutan ana meneh. Ya, apa, Mak? Saking Pak Slamet Jaya Bekasi. Ya. Nyuwun bajing loncat. Oh iya, sing kemarin nyekar Mbak Ayu. Oh iya. Ngono ya, Mak. Heeh, diaturake. Mengko iso ke banget iki nok pamundutan. Ya. Nyapa kok gigem meneng iki. Bajing loncat Mbak Ayu Purwolestari. Iya. Ya ya sing nari lagune bajing loncat. Oh sik wong dikeki mandat kok. Nek itu mandat Mbak Apri nari apa Mbak Mimin ngopo ngono harus dikeki mandat kok lanyu-lanyu lancang. Oh nenggo dawuh panjenengan menika. Nggih, menika wonten awala malih dari Sono Keling Surabaya. Cak Maris nyuwun lagu Sriuning sing nyekar Mbak Tatin. Kagem Mas Supri Sono Cebol. Muntuk Haji Topa Cino Mati. Iya. Wah, ya iso diaturke. Karo iki meneh mau liwung Mbak Tatin. Wah, nggo di rangkep terakhir Mbak Tatin kabeh. Iya. Ya saiki Mbak Ayu sih. Iya. Mbak Ayu. So Tatin iki sesuk ngedeki padepokan apa dhewe ngono lho. Padepokan apa? Ya mbuh langsung lari sih kok ngono. Campursari penyanyi bayar 150 untuk Agus Jaya. Penyanyi kok 150. Lah piro? 25. Oh, lah ya bener. Didampingi ayo Mbak Ayu didampingi no. Temennya siapa? Ya. Dikancani no ora mbak Cici. Ora sira, kabeh dikancani wong nyambut gawe iki. Lah kowe ngopo? Aku yo ngancane engko. Lah yo wis jumbo. Lagune rak bajing loncat sing ngancani iki yo banci loncat. Ayo. Bajing kok banci. Banci loncat ki rasane ngiringi gamelan cukup sempritane wis mlumpat kabeh. Ya. Yeah. Nggih, niki langsung napa? Dibawani sing apik. Oh nggih. Lek kimen capek. Parisese wis metu. Bente. Sesek ya Mbak rogo tuwa. Ya 43 kok ya to Mbak Mimin. Nggih. Kirang pirsa wong njenengan yo ora ngirimi apa-apa. Lah ngirim kon ngirimi apa? Belas liyane do ngirimi apa? Cendera mata apa ya jenenge kaos-kaos rego 30 apa ya. Jenenge patut-patute ya jenenge kekancan. Aku ingin wis kirim lho. Kirim napa? Tak bongkok. Isine napa? Batu nisan. Kok kirim dikir? Lu ngomong toh kewanten nih. Dedek Mimin tuh masih dibutuhkan di dunia ini. Ayo jumeneng nak dibutuhkan. Oh, mbak ada didikir ki lho kowe. Ya. Gunung Kelungkung Kapungkur Gunung Semadang Ketunjang Thank you.
Hei, sik. Orang degek-degek ngono mendosol. Delekno sik, empiten sik. Lisa kok jare ra iso obah. Pak Sino ya marake anu le ndak juga ta jadi kayak degek mendosol terus ngrasa nggone aku malah kemunduran. Aku jane ning ya pen pitekno piye ya piparinge Gusti Allah ngono ki lho kuwi ya nyatane randiku ya rekoso dadi wis aku nek nganggo bola bali wis sing kono-kono sing ra payu ge rasa ditiru. Ya sawene ana sing ngarani transgender dan sebagainya rasa melu-melu wis tetep nanti kembali ke udratnya aku iki ya lanang aku ya lanang. So nek mati ya dipocong diduci padha liyane dadi aku nek ngantek rubah ra ya malah mesake. Nek aku nek diduci pegah. Lah ngopo? Aku isin. Ngopo? Aku ndak kudu lanan. Mbok yo wis ben malah bangun dadak nu kok pe anake. Monggo Mbak Ayu. Ning yo rekoso tenan pengorbanan tenan kok Mbak, paling enggak petang jam lho. Keju mboten? Alah genah manuk ning kurungane rekoso meneh iki lho. Lah keceplosan. Eh kayak vulgar banget lho. Sukime, ayo ayo. Iki streaming yo. Ya Allah asyik. Ya Allah. Nyetak aku ten para pemirsa keceplosan, kejujuran. Alah. Iki piye ta men? Gawe utara deh. Aku kata sarai lu. Aduh bacot dah sendok isen aku. Kok gendeng ta? Yo bangeten ora. Iya. Ngapunten lho Pak keceplosan. Aku senengane nek omong waton nyelekop kok ya. Maksude piye aku ra dong kuwi. Mboten pun rasa cerangin neh wong kene wis kisik nang omah baleni. Kok kaya ngrembug pleci ngoten Pak. Oh. Plecine sapa? Plecine Mimin dirut apa piye? Pak dirut jepit. Mangga. Ya. Ayo Lek. Capek ngono. Bajing. Anu, bajing ngloncan, bajing nganggo caping. Ya ya. Mangga. Yeah.
Dan saka panjenengane iki mau caritane. Yo, pokoke kuwi. Heeh. Iki genti yo yo karo ngoyak wektu yo, Mak. Yo ora usah doyak wektune men mlayu banter banget. Yo. Ayo, Mbak Tatin. Yo. Ben diadil. Heeh, Mbak Tatin ku nembang Sriuning terus sekalian diduetke karo Bu Prastiwi karo Agnes. Yo, nembange Liwung. Oh iya, saiki Sriuning sik. Iya. Mangga. Modiar bancine loro no. Iya. Megap-megap tenan ora diajiar ngene iki ndak ora kapok. Iya. Pun sambat e, Bang. Eh? Pun sambat. Sapa? Sing tuwa mesti. Ah, sing tuwa. Ayo. Tuwa nggo ngopo? Pateni wis. Saiki do kemayu wo, cek nom so nek tua bakal krepo, wong nyawangi wegah, saiki do ngece wong tua. Bojo lo kejak jagong wegah, cak nyumbang wegah. Kene Bu Prastiwi sepuh ya cek mening, cek cantik, kowe wae sing ketok kisut.
Andinya karo Bu Prasti, lah Bu Prasti kan mungil. Bu semangat gitu. Bu. Iya. Ayo. Moga Mbak Tatin. Mbok yo kok saya tambegan sik, mlumpuk nyowo sik. Tenangane. Kok jragane kowe-kowe waton perintahi. Lah yo aku kan manut. Tenangane. Ya apa mandat Pak Seno, nek Pak Seno ra ndawuhi aja. Pak Seno ndawuhi. Lancang senengane. Oh, ndawuhi Kak. Ayo ngadek. Modar ora. Ora ngadek, dicurusul Tin. Ana gelem ngatur digeret ngono lho maksude kok diterus. Apa ora iso wis ora iso ngadeg iki? Iso. Oh wis iso ngadeg. Mung pirang detik. Lah, iki kok kaya timbangan to iki? Lah kok iso? Sing tuwa ngadeg sing enom tengok. Lah niku menyaksikan tontonan padu niku kok ora tertutup. Ora padu ya. Gane apike padu kok. Ngomong-ngomong soalnya penonton sebenarnya itu ngenteni padune Tatin karo Mimin. Nah iya wis serapati ya Kak ya. Dan selama ini Mbak Tatin kan dianggap wongnya Pak Judes ganas pulatannya buket konconi dohanu Tatin ini mau merengut haipi kleru Mbak Tatin ini wongnya ora ganas. Nah jelas ke karo penonton ora sadis pengwongnya pancen ya kuwi nek rabener langsung labrak. Jadi wis rasa dadak komentar langsung tes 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 apaan gendua? Ya aku turun ibu oh. Oh, Bu Pras. Iya. Nek Bu Pras kira tertentu. Mungkin paling karo Pak Seno mergo sama-sama dulu berjuang bareng-bareng. Nek aku. Dan nek kowe kabeh tok kebiyah-uyah tok waneni tanpa subosito nek. Ya aku angger-angger. Bu Pras iki nyatane mbek aku ya ngejeni. Nek mbek Pak Seno kan mergo bareng-bareng dulu berjuang, prosesnya bareng-bareng. Berarti wis dianggap sedulur. Lah kowe iki karo sing tuwa, karo sapa-sapa tamu rung kenal bareng wis mamah. Apa ngerti po piye? Ya ngerti yang bendinane kaya ngono dadak. Upama mripat turan nyaman kanca-kanca streaming kabeh ya ngerti. Ya ora. Padake bodho saiki media sosial kuwi luwih pinter. Yang menilai itu bukan diri kamu sendiri tapi orang lain. Sing tau omong sapa? Rasa diomongke piye semene ngerti kabeh kok. Wonge sing endi dituntun aku? Rasa do siji-siji kuwi jenenge pencemaran nama baik. Ya ora apa-apa, aku butuh bukti kok. Oh. Ijak rong mudeng nek di streaming sak alam donya kabeh mirsani galakmu tekonmu kuwi. Lah aku ora tau galak lho nek nang kene. Ora saiki wong wedok iki umume masak apa ora? Ya masak no. Ya iso. Iso. Laden bojo ya. Ya rada. Wah, klerumu nggon kuwi. Lah nek jenenge wong wedok. Nek pegal dan bojo lung sedakohno wae. Sedakoh piye? Lah kok pegal dan bojo wegah terus ngopo? Ya kan wong wedok wis macak, wis masak, wis manak. Engko bengi isih di wong ora kuwi. Lah, ayo capek. Karepku aku ngono ki, aku dadi wong wedok ning panggung. Nek pas bengi iki karepku malah lanang ngono lho karepku. Sapa sing kan malah? Aku pengine ngono kuwi. Nek pas macak mana terus bengi brengkal kuwi karepku tenang. Bahasanmu lho. Isa apa piye? Isa. Tenan. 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 Iya, tak tak. Ngapa? Kok karo aku lho. Wah. Kok karo aku? Lah sing ngarepku kowe ya. Ya. Ayo. Wani ya, wani ya. Padake nyebar. Wani. Wani lho, wani nyebarake. Padake wedhus e doyan. Sapa pedes ya? Iya. Rukih-rukih kok nek ora doyan bodho apa. Wah. Ono wes banci tuwa karo wedhus wis doyan. Ayo Rene. Ngapa? Yo kejen kolaborasi iki yo sing. Mau aku mbok ruket tenan gak aku. Ya apa pancetku sing tak karepke. Lah aku gak mau no. Wis aja trak kono, kono kan lanang trak. Lah padha dapur. Kowe mau menang potonganmu cilik kok le. Le modus. Iya, seriuning Tin. Iya. Langsung ngono nggih, Pak. Ora nganggo bawa. Bawa no kok le. Kondang galak kok apa-apa ngenyang. Ya justru aku galak ingin ngenyang, nek ra galak ya ora ngenyang. Wong wedok ta dadi daringan ngene iki, nggo ngenyang. Hah? Maksudnya apa? Apa ki ini sih? Kablo mamin. Putri kang sulis yang warni seri hening mestika tupan. Assalamualaikum Ji. Kau dah berderet ke Pak Seno, Ji. Mau tadi mau kiri, mau tadi mungkin. Oh. Sampun sak petang setengah, terus pun.
Oh, nggih, benjang dalu. Sapa ini? 25 juta saya saja. Apri? Mboten. Lajeng pentasipun wonten Kutub Utara. Telepon kok ngendi, Lek? Kutub Utara. Kan ngapa? Selawe yuto. Kan ngapa? Tak main mata ini aku caro halus. Karena Kutub Utara ya, Pak. Wis tak pangestoni. Putra Kanjeng Sira Lawe Neno Neno Bebelo Bebelo Wirat Moyo Tan Wurung Apa yang kuyu ya? Angger setel kalem kiyo, ayu tenang. Siapa? Nah selama ini piye to Mbak Tatin? Ayu tapi karena image-nya ini galak tadi kan wong arep nyedaki wedi gitu. Tapi dengan kalem. Itu salah satu cara buat melindungi diri. Menjaga kesucian. Oh, tadi galak iki salah satu cara untuk melindungi diri. Iya, nek pengen ngerti mula galak ben rapayu. Ya piye, pancen sing tak karepe kon rapayu. Iki piye? Ya dedek kedinginan. Waduh. Ambo cemplung ke geni. Tan wurung sri uning kukur dadi dadi kusumane Neno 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 neno. Ya. Ayo. Ayo ayo iki wis didrok ngono. Tak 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 tak. Tak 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 dukulmu mlocot kowe. Lah piye ta? Oh, iki keprak kok tak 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 tak. Bahasamu iki sok rapi nak lho sing marai tak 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 tak. Lah unine piye nek kowe mau? Hating. Nah, meneh ora kok. Mau ora ngono iki lho. Mau yang ngene iki kok. Aku iki mentekno, oh kupinge bosok. Sapa ora wae nek bosok? Bosok wae kupinge. Ayo gak sampeyan. Eh? Ah, tenan ta. Lagi ngomong apa e? Lah yo genah kowe kok kok do kupinge sudah rungon kok ora. Yo, iki mau wis rampung rung le, bawa. Empun. Ayo wis yo. Aku kira mesti. Eh? Apa? Ya? Wis rampung urung le bawa sampo. Ayo wis. Terus apa? Ayo lah duwe. Hah? Wis bos. Ketoke perlu mbok presake kok, Mbak. Lah apa jenengan dong le wong dalange iki? Tanglepipun jenengan mau. Iki wis rampung le bawa. Sampo. Ya gak duwe iki. Nggih, mriki lanjut tanggame Sri Uning ngono. Emang meni piye? Ngene arek Sri Uning ngono. Berarti kupingmu ya lancang. Kupingmu. Kan jelas dalange le amung. Kok tenang kan dadi THT tenang. Apa? Duh. Ngopo? THT kok nang telinga kowe ten. Lah piye ngopo telinga kowe? Mili no. Aku nek rapi ora kupung rugi bajo to jadi lebih baik mencegah daripada mengobati. Alah alah driver koyo. Ayo nduk, nek driver mbok disedotnya, sedeten. Aduh lah. Gaweane no. Gaweane ngopo? Sedot WC lho. Apri hari ini horor. Iya, apa gaweanmu sedot WC? Lah iya, horor. Dot om. Ya. Sering hening mesti thank you.
biasane iki suwe. Enak. Aku wis diwas muni. Ora do dinut. Iya. Celik. Ora aku kulino kok kecelik. Kulino ta? Aku kulino kecelik. Waduh. Ya wis ben ra apa-apa. Ya. Sampun nggih. Kosike. Lan apa? Tambah Prastiwi karo Agnes. Iya. Iya Pras. Ya. Pras. Inilah dia. Ibu Prastiwi. Ya, buela. Wo. Ibu kita. Ya citraksi malah. Melakune coba. Nah. Ayo. Pat ngono wis iki. PS4. Iya. Apa? Paguyuban sinden 150 cm. Senti. Aku sing loro kuwi. Nek kuwi ora 150 cm kowe iki 6 kilan. Baleni meneh. Sajake pengen digaweke tenan apa piye? Heeh, tak gawekno tanggone. Tanggone mancing. Ben ngopo? Amin melambe-lambe. Iya. Yo gendero jarene. Yo. Ayo Pras, wah iki sing dianti-anti karo penonton saka streaming iki. Iya. Hati-hati liwong hati. Ayo. Malah do mat-matan. Ayo. Iki kepiye ta iki? Malah do kemat. Kae lho takon sing tuwa kae. Mbak Tati, ya Mbak Tati. Mbak. Atos nek iki tetepan. Kowe tetep nyindir Tatin kowe kok ngono kok Mbak Tatin. Ah nek wonge sing kleru ki lemu pantes ah wong lanang kok anggape Tatin banci no ye. Ya kapiken no nek Tatin kaya iki jane Bu Pras ora ana niat lho. Ing dalange pancen kurang ajar. Ben ra apa-apa. Mong salah meh padha rupamu. Karo sapa? Karo Mimin. Masa ora iso bedake? Ha ya padha kok. Ya kapiken kula no. Tatin kaya ngono sra. Ora lonjong kae bder kok. Apane? Beda. Ya, lonjong ngeten nggih, Mbak. Lonjong apane? Napane mukae? Lah arek dikenaki ku dari lonjong liyane. Kowe ora nantang Prastiwi lho, ora nantang. Sing lonjong ngendi Pras? Coba dumuken. Kene. Kene. Aduh, cah nekat e. Ora ngerti tata krama blas e. Iya. PMP rame lu kok Prastiwi biyen. Iya. Ya, mangga. Dadi liwong atiku. Iya. Mangga. Dadi liwong atiku. Hari ini latar orang nggawa kuda lumping terus nganggo sapu. Ya lali saja ya. Siap wis. Nganggo sapu ya. Ah ya. Yo mangga. Yeah.
iki nek nuwune cendol dawet sing cetha muni piye mau? Cendol dawet cendolnya 500-an. Enggak pakai endhog. Lho. Enggak pakai ketan. Waduh, catetanku kleru ndhog. Ya ora apa-apa ya. Mangga. Cendol dawet seger. 6 kilanan. Ha iya. Enggak pakai endhog. 6 kilan kena nggo ngeyop dari. Sapa sing muni sapa? Eh? Sapa? Ora. Hah? Ora. Sing muni sapa? Ora macem-macem lho kuwi. Ora. Ora iso melu-melu kuwi sing wani muni mek aku lho nek liyane sampluk tenan rot aku. Iya. Wani wae aku, tak muni wae piye? Lah, anak kowe kowe iki gentuk-gentuke sinden nek. Demit rawani karo Prastiwi kok aja meneh. Semangat Ibu. Ge. Semangat sehat. Oh, sugeng ambal warsa Ibu. Matemu, panjang ge. Umur. Pira yu, pira ulang tahun sing kepira? 17. 17. Kok tak bandem cempolo lho. Jujur. 50 punjul loro. 50 loro ta kowe? Oh, tuwa pisan. Ayo. Kok iso sok nganggo klambi SD. Sedenge niku. Saya ket loro malah melirik karo aku. Ayo kowe wis tuwa kok dadak melirik ora. Iya. Wau matur nuwun nggih Pak Simoban. Wis disawer ta kowe? Wis disawer ta? Ora disawer, diadiahi ulang tahun. Apa? Ah, yes, ada deh. Alah. Ada deh. Iya. Rezeki anak solehah. Sesuk nang omahku wis tak siapke, tak tukokke nang omah. Apa? Teken. Teken go mentong kowe. Lesu ta. Bu Jogorno sedia payung sebelum hujan nggih bener ngoten Pak Sri niku mari teken. Ayune kaya ngene. Eh, sapa ngerti nek ndur wis ning anu ki, nek tuku awakmu lumrah terus kudu nganggo teken tak wis tak siapke. Ya tuku loro go karo kowe. Go kependung-pendungan ye. Enak isa yo. Yo. Kendange ngene iki rak ya jogete cara India. Piye jogete? Dunak. Ayo Mbak Mimin sing India asli. Ayo. Mbak Mimin ki India asli. India asli. Yo brung prak prak brung brung prak brung prak prak brung brung prak. Sakia sakia penari gurun pasir tirina. Karo melet-melet to penari ular kok. Brung prak. Oh sakia sungguh terpesona melihatnya. Tret tret tret. Sakia sakia. Ngene-ngene barang to, Pak? Ayo ape. Ora bana kok. Coba Prastiwi, sik dicoba sisi sik. Aku Prastiwi. Ayo. Ayo. Ora ngono ndak ra kendel ora. Yo siji loro telu. Sakia sakia, penari gurun panira. Lah ta, ya bener bener. Iki lho tangane iki lho. Lah nggih. Lah, heeh. Nagi nula. Kok India kan yang ini kita meledak goyangan yang ini ini mudahnya jalan diketok ke sini ini India ini aja, aja, ini mudahnya doa ya ini pancen tak pelotrong ini ini kudu ketok orang oh, baik ya mau cah nekat orang
Ya. Coba Agnes, Agnes ya. Sagia, Sagia, penari gurun pasir ternama. Yo. Apa iki? Oh, Sagia. La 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 ku memandangnya. Sip, Pak. Ayo. Nah, mata yo kalah karo Bu Pras. Ya. Contohna nang sik lek. Ayo iki bagore iki. Bagor kok madai. Es di paguyuban PTS penggemar Tatin sejati yo. Bagor iki rasane joget. Kowe didelokke penggemarmu lho. Apa? Mbok. PTS. Apri aja ngalang-alangi, pri rada rene lah. Penggemar Tatin sejati nek ngantek pamormu merosot mergo joget India Raisa. Kaose gambar trotokan. Ayo. Ayo madhep rono to. Apa iki? Ayo tak kendhak aku sing nendangi. Sing ape ya? Sing nyanyi aku. Sakia sakia senarikun. Ayo. Mau sing iki apik-apik kok iki kaya tramben. Cilik wae aja gede-gede. Lah, cilik wae aja gede-gede. Penak sing gede. Ngomong. Lah jenengan mau cilik kok gelem, mau aku milih gede. Ganas. Ya, ya. Sedengan lah, cilik aja gede. Sakia sakia penari nolani nama lir lir bokongnya ya goyang. Ayo, ayo. Aku diwarai mbak pandangan matanya, bokongnya, tangannya ini harus gerak semua. Ini loh yang ini asli. Yo, ayo, tanda-tanda sih. Iki lho sing kepunakane. Iki kok limbukane entek ning mergo aku lho. Wis ben ora apa-apa, aku ya bingung mikir lakon kok iki kok. Yo. Yo, dudu. Ayo. Sakit. Aku mau ora nganggo melet-melet ngono kuwi lho. Sing bener ki nek India nganggo penari ular kae ya ngono kuwi. Oh, dadi iki goyangan. Mimik wajah ngene pengaruh saiki goyangan apik terus kene jengkerut terus. Ah, ini gue ganti ular, ularnya kan ularnya kan rau mah rana ularnya tenan kok kok pun dileh ularnya konco-konco di apa dan duwe apa ya? Dong gak apa ya lendi ada yang gini apa nyileh guna aku sampai Dina di aja, gue ming kisi, ming cilik ayo, nek ora iki ra rampung aku ora tak rampunge. Ha, yo. Siji, loro, telu, ya. Diwarai. Yo kok mau koyo mau. Kah aku nek go melet. Sagia sagia. Penari gurun pasir. Asih. Karo karo. Kan aku itu. Ngasah isin wong aku wong tuwa ra isin. Ayo. Prasti, ayo. Sagia, ayo Pras. Ayo, Bu. Sagia sagia. Lho, Pras iki wong e ra isin lho. Kaya kendhi diobahke lho. Allah. Ayo, mosok ya kalah karo Bu Pras. Wis, aku wis lho mau. Durung, durung maksimal, durung totalitas. Eh, saiki sik. Wis iki. Apa jangan ora usah do kenceng-kencengan. Takon iki penonton. Pun dereng. Dereng. Apa iki moncoi doen ra kanca. Ah, kapokmu kapan kowe? Saiki nek penonton sing nyuwun arep ngopo kowe? Ah. Le megol-megol aja banget-banget engko mencotot nangka blonyoke. Aku ora nggawa nangka. Wis langsung jengking wetin. Malah ora. Langsung jengking. Ekstrim kan Bu Pras. Goyang kok langsung jengking iki pripun? Goyangan India iki ra kok jengking. Aduh. Iki wayangan terekstrim. Gara-gara cangkeme Prasti iki lho. Yo siji, loro, telu. Sakia sakia, penari gurun pasir ternama. Asik. Asik betul. Oh sakia. Lala kubeng melihatnya. Iya, asik. Stop, wes. Bolot nek arep nguyuh gak nguyuh sik lho. Lho, apa hubungane karo bolot? Kok panggungnya kok dagduk-dagduk? Bolot, kamu pengen pipis ya? Mau ditatur. Yo, dintake yo.
Ya ora. Ora, ora. Ya apa ora? Ya apa ora? Kok mati tauri? Aduh, Bu Pras. Ya apa ora kok? Ya apa ora? Iki Pak Bambang, Pak Bambang, selama itu gedang, gedangnya tugel-tugel, ceblok-ceblok, terus gue meni, iya apa ora? Kok, ora, ora. Ora gak ada takon nih, selak pengen jawab ya. Sering kali gawe antian dhewe kok operasi. Oh, njaluk duit ya. Oh, iya ya, sing nembung kok ana. Aja rasah njaluk ngono ki wong pancen wis ngono wis cepet Pak. Apa? Tu lho. Kuwi yo mripate yo weru-weru. Ya weru lah mau liwat ngono aku. Eh men adil, enggak engko dikira sing tak. Ya Allah, akeh banget ki lho ora dikek-keket mau. Yo cerewet yo ngopo? Wong ki bejane dalang kok. Tapi kudune dibagi sindir. Masa ngarepku wong sing diundang aku kok kok ora melu aku. Cek kurang sugih apa piye? Kurang. Bu cek kurang lho. Ngopo ya ben? Ya ben anggo tuku mobil sing luwih apik. Ayo ben nabrak kowe kuwi. Oh alah ganas tenan. 0 4 6 7 8 ya. 100 lah? Lah iya kok kancane ya nyindir nih sing nyambet gawe sapa? Lah kowe niate iki dandan Jawa iki arep ngopo? Ya arep mau aku kon ngene-ngene bareng kok masuk ming padha satu karo kuwi. Aku ngene-ngene urung. Wis. Aku gelem. Lah aku ora gelem mbok seneni. Lah salah e kok. Wis mbok wis ngene kek nek aku tak peke dhewe. Wis ora yo. Tangane rame. Bu Pras ki horor tenan kok kabeh karepe malahan. Yu, iki yo sinden, cacahe 8 to iki 8. Nyonggo tambah-tambah. Kae durung ngerti dhuwit sinden sinden. Ngerti wae nek ora takeki do muring-muring yo. Ngerti karang do wedi kowe. Oh, ngerti. Ngerti ya, Nyo. Wis kene. Didom. Oh, wis krungu. Mau ngomong koyo. Apa? Wes Bu, aku tak medun. Ngopo kok? Lah aku ora entuk-entukan gah aku. Iki lho, wis entuk kabeh kok sinden 8 wong 8. Nah. Ya ngono medun kok nak dirayah. Medun rene lho, Bu. Tak lungguh ngono ya mudun. Lungguh. Nek mudun ya dirombong tenan. Kok mosok kok Prasti iki. Cara iso dikalahke. Iya. Nanti seprene randhe bojo do wedi ngepek bojo. Lah mergane wah gila lah di bojone pasti iki gila. Masake jangan bening ngono enak ra Mas? Ora patek oe. Jukuk grujuke. Ana jajan jowo kok tak sangoni ngono. Rasa mulih. Wis sing lanang terus alun-alun metu kaya kluncuh, kluncuh. Lagi tekan ngarep lawang sandangane diuncalke. Minggat sisan. Wah. Awak ora gila muso kaya ngono. Iya. Ya matur suwun. Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya. Kersane Mas Slamet pancen iki wayangan bengi iki mligine dinggo seneng-seneng. Yo pancen yo nggih. Matur sembah nuwun ada beberapa kalimat yang harus dikatakan pada penonton. Iya, sih tetap dumateng Mas Slamet alasan Mbak istri bahagia selalu hanya maut yang memisahkan lan para pamirsa bejo donya bejo akhirat nonton wayang karo silaturahmi ketemu sedulur lan tresno budaya ya Nduk. Satu pesan dari kami tetap cintai seni dan budaya jauhi narkoba dan dekati waria.